Sedulur pentune sing diarani Mas Darto. Apa kaya kae penyanyine? Iya, pentul bisu. Ya aja ngomong pentul bisu. Kenapa ya kok? Oke, rencanane mau mangan lagi sinau. Oh, nek ora nyatane jenenge di sinau mulane teku sing kowe. Ki jenenge Pak Dar, Mas Darto. Oh iya. Iya guys, para sedulur mau kan ngerandak sing nom-nom alah jadu si para itu kata karo lamar
Iya ge. Ya Allah, iya. Ya Mas Darto si Buda. Iya. Dadi ge mbok kanjana. Kaya digoleki sinden sing dadi randa. Hah? Moh anggere utu sinden randa sinden gemok. Nggih. Aku dene njaluke randa sinden ngarep ora. Busine panjang wis dewa lanang yo. Ya. Kuwi mengko anu arep WA. Arep WA areng kali ujar. Enggak. Kalau Pak Darto banget ing seneng. Ya gue bisa mentul nang kene nang gone bosek kebune ya gue arep njaluk lagune Batu Raden. Waduh, aduh temen manjat-manjat. Sawise Batu Raden ana ronggongan diterusenak maring sing prangatremu tadi apa jenengane? Ayo huju. Oh. Ya. Ya. Halo Batu Raden. Yo. Sampai
Terima kasih.